Waduh bos, jadi hari ini aku absen rujak bos, absen rujak Mbak Retno. Iki. Komen yang lemang lo. Komen yang lepi yo. Gas gue Retno. Jadi nih tamu ini mau. Jalan, iki tak gelut ya ribut. Gasah. Kerasan. Malah suaranya lembut loh dia, masih baru lesel. Gak kayak Denny kan. Jangan ada melet. Ya sik. Gak usah ojo. Ya sik to. Yakin apa sumpah, iki gak sumpah kok, dadi gak ya. Jadi iki ngene Mbak Retno bos. Absen. Aku esmak ya. Becak to wong tuwek. Ya ngejak bang tuwek iki to, ngejak. Pak Sudik blotong ribut kowe aku. Lah sing ngejak gak kowe ya? Gak iki tomblok iki kok. Persane. Gak apa-apa. Ora wi wabah to. Kuwi pakarana klenteng kuwi. Lah lho, Klenteng. apa ngerto es. Kowe ngeto es Es batu. batu. Mari to. Oh, Belum tahu. Malah jarem aja ketek. ora. Ora aja ketek. Tak tambane. Kok bengi kerja kok. Aja. Aja kok bengi kerja. Kowe mlaku. Ning jam engko gak konsen wae, wong tuwa loro. Lho, tenan. Dadi aja nyempalane lorong tuh ya. Yo, Jadi, tenan. Wong lorong tuh ki lebih sakit daripada Sakit hati, betul. Aku lorong tuh lo radio tak keprok. Budak soalnya niku pengen ngrungan rasane iki. Wong 1001 dadi. Wes, kowe iki engko bar kok kene tak dudu ya. Tak kon nyuwuk wong. Wes to. Manut ta, ta manut Mari kowe. wis seneng ono aku. Senenge wonge. Aku seneng ono. Akhir wonge. Habis Wis syaratnya apa? wis syaratnya gampang. Engko syaratnya kur nggawa rokok. Warung kopi. Warung kopi gak apa-apa, tujuan gak apa-apa. Maburu. Alah. Malah seneng. Gak dukun sing kuwi. Malbure wae dukun sing kae. Lamal buru dukun iki, Bos. Lamal buru dukun iki soalnya dukun iki kur Manekno. manekne tok, kuwi rasa mari. Dadine Kene mari. iki kur ngono tok. Saya ngerti dhewe to, Bos. Akeh dhewe. Soalnya aku tak dodone Pak Hadi. Ngesakno. Soalnya aku tau nglakone aku loro itu tak suwoni mari ning kono, tapi karek terkadang cocok. Jujur-jujuran. Muga-muga kok wong iki cocok ngono ya. Muga gak cepet mari ben biung kerasan loro itu tenan. Yo. Menyiksa. Ngomong tenan. Mending loro ati ya, Bro. Mendingan loro ati daripada loro untu. Loro ati perasaan sing loro maksude. Ora kok loro hati. Anu pokoknya Nek ngomong iki bener. hepatitis. Perasaan apa loro ati? Ya kan lah omongnya kucing ya ngono loro ati. Berarti ya perasaan kuwi. Lah kowe wis dirasa. Omongane lho. Omonganmu lho. Piye jajal omongmu? Ora iki duwe perasaan apa dirasa. Ngomongmu lho. Ya wong urip tetep duwe rasa kabeh. Meskipun kadang gak tahu disin. Nek isin gak duwe kan ya? Lah lha nyapa isin? Ya iya. Kok iso. Ora nyolong kok. Ora nyolong isin. Oh, iya. Aku lah Bu Retno. Ora nyolong isin. Nek kanggo kathok kok klambi kok isi. Ayo. Gak mang. Wali. Sempakan. Sembakan tok kayaknya. Kuwi biasa lho mungkin dia kathok. Lah wong iki wong sawah kulino sepakan tok ya. Ya ora sawah ya wong Gak enak wong. udah lah wong. Kontraktor sembakan tok ora apa-apa. Kok malah Nyapo. lho kowe mlebu apa ning warung to jane kowe lho. Lho kok malah dangon njaba ki nyapo. Oh, ya wis no. Lah nyapo kok ngono aku. Sak sirku to. Iki kuwi. Lho. Masamu kok. Iya, iya. Nyapo kowe? Lho, lah mak iki dites e. Lah nyapo ya ben kok. Ditutup se sambungan. Oh, es e ojo tuku es. Lah sabung ban mi to. Ki wis pesen apa? Apa ae jajane? Tolong disepil, Bos. Rujak ingkung. Rujak ingkung lho. Nah, akeh ning tempe. Tahu. Kelasmu perempuan lho sing udah aku. Nek kerupuk wis dimut. Aja dimotok ae. Kerupuk capikan lho gambar iki. Ngono lho. Kok iso? Jane seneng. Lah nyapa ta blok kowe ngecek wae lho. Lha apa ora oleh? Ini arep mangan apa iki mulai. Oh. Nyapo? Nyapo? Ngopo iki? Oh, kok kan malah
Kecakot. Ora iki lho. Ki ning warung kok ramene kok ngene lho diseneni. Kamu bisa lu dhuwur. Dhuwur. Bam, budi. Enggak, nomor 3 kok mburi. Cabut. Lah nyapa? Lah nyapa sih kok cabut? Yo lagi gelem. Kecil pengen seneng loro. Oh. Pengen noro terus yo apa-apa. Iki wis seneng lara untu. Rasa sabari. Rasa kok nyapo kok. Nyapa to? Ya nyapa tambahno. Yo. Ben mari. Ya apa ben mari? Takono kuwi to. Piye? Entek udune. Tang tuku dong. Pip, yo. Jika nih, Wis to ndang njaluk. mana orang kabeh? Yo. Ndang njaluk. Ndang njaluk wi. Iya, pendek pesen oman. Oh iya. Lan aku nganggo kuah. Gawe menak rono nggih kuah apa nggih apa ngono. Yo. Esono. Dang. Dang. Yo, dang. Njaluk gak apa-apa, dang. Yo ta njaluk. Apa to, Wi? Pentol enak iki. Oh iya, wis ta njaluk. Iya. Ya, dang wi, apa anakmu wi? Anakku mi. Mi ya mi. Kok kula Pak sing bajari, Pak? Nggih. Nggih. Oke, makasih. Oke. Mas Tom. Ya, Tom ya. padha-padha dadi lak duwe rezeki Wonge lho iso COD. berbagi juga ngono lho lah Tapi dadine. aku gak tang wae kowe tak wae. Halo, ya Allah. Ya Allah, piye kabarmu? Seperti yang sampean lihat. Biasa wae ra petok, Dang. Lah njaluk pentol. Aku gak ditukon pentol. Lho, Sak Jal. sendok e. Oh, gak njaluk kabeh tak tukane kabeh njaluk kabeh. Ten. Mau aku sitok ae gak sakake. Loro gak apa ora sendok ae ya. Lho, limo yo lah. Kuwi lho piye? Nah, lho. Ndak we pentol apa bakso to? Pentol. Jere bakso to? Enggak, ini bakal pentol gak apa-apa. Oh, bakal pentol. Oh iya. Ya ora apa-apa. Iki acara apa to kok? Enggak bar makan-makan koncoku pabrik. Oh, betul rene kancamu pabrik. Koncoku pabrik. Ora gelem ngobrol ning kene. Lah, lah kowe ora omong. Piye kabarmu? Lah kowe ora omong. Njaluk pentol. Njaluk goblok. Lah jaluk pentol. Jaluk pentol. Kita kan jaluk pentol kabeh iki. Koncoku pabrik padha Ora rene. Oh alah. Lah jaluk, le, jaluk. Pak, iki dikai, Pak. Endi to? Kayak gini blok sikile blok aja. Di sana, ya? Jadi anu, Blok. Jajal rene kene. Ini cicil tuh dandanan itu loh. Lah kenapa tandangan kuwi? Ini. Kan remason tak dudu, remason. Meno. Jirene jaman dhisik kon kai telek. Lho. Kena remason, Bos. Remason yo panas to. Ya. Piye lambi dasterku apik. Apik tenan ayu tenan to, Bos. Jan. Daster mama dibu. Yo, jan pol iki. Yang ini ki lho. Masuk rambut. Masuk to, Bos. Tapi kurang seksi jirene. Kurang seksi jere Wulan. Mosok lan kurang seksi. Iya kurang seksi iki. Kita njaluk penang. Tomblo udine kowe kuru no. Aku wedi lak awakmu kuru, sing lemu ae ya. Kowe njaluk apa tak tukane, Tang? Lah iki kae cek nganu. Nah, jadi nganu lur iki. Jadi semua para ibu-ibu dan teman-teman saya belikan. Oke. Tak tukane pentol tak kon njaluk sak senenge dadine. Termasuk pokoknya jenenge apa? Wes, Bos. Aku gak lah aku wis ketemu no wis seneng wis ketemu kowe soalnya suwe gak absen ning rujakmu no aku. Percok rene. Ya, percok rene. Percok rene. Sik tak pesen ki lho. 2 menit. 2 menit ya suwi. Pentol kae sapa? Ndak kene. Jadi ini Mbak Retno dan semua teman-teman, pokoknya saya belikan pentol, tak tukane pentol pokoknya. Jenenge kanca, pokoknya tak tukane jadine. Nah, oke, apa pi? Ya. Wis gak apa-apa. Nah, jadine apa iki? Wis ngono ae, dadi iki wis ketemu aku wis
Dan ayo tenan weh. Diomongin tenan. Aku wis suwi gak rene gak absen ning rujakmu wis suwi. Dengan aku rono mangan jalan kowe gak enek kowe turu. Gak gugah cara mani tebus. Nah, ngono lho. Ayo. Nek lanang ya. Lanang enek sing elek. Sing Ya aku gak sing penting aku. yo nah ngono. Yo, sementing apa? Oke. Aja pedes-pedes. Wes dan jelo. Pedes lambene. Nah, kene jadinya Iki lho. jadi kene wis ngono lho, kene jadi aku absen ngene Mbak Retno bakal rujak terus kene ketemu Mbak Retno ning ngene Mbak Ulan akhirnya pengen dia njaluk bakso tak tukoni kabeh. Piye? Sido Bu sesuk. Sesuk poso Senin. Kapan? Nah, iki ngene lho. Jadi Mbak Retno dan semuanya teman-teman iki ngajak pengen mangan rawon. Tapi neng di daerah ndi nggih? Ngapa? Ini Mbak Epi. Aku gak tau rono sing wedak napa ki neng ya. Info lo. Ya, info teman-teman nanti komentar. Dadine setuju nanti ketik satu bos ya teman-teman. Iki ya mie Itu mie ayam. mie Ayam ayam. pentole loro. Ya pas toh. Tapi kena cekel. Ya, weh, omongane. Jan nyenenge omongane. Wis dadi pangan to. Panas sih. Ya. Ndak milih mbok andone rawon. Apa mbok tumpakne anu odong-odong sing nginggir ning alun-alun. Wes karek manut aku, manut. Ayo jajal ning alun-alun ya. Setuju, Pra? Yo, tapi kudu mbok olehno boneka labubu sing gedhe. yo engko karek nasib-nasiban oleh urane. Mesti oleh muteh pucuk terus lho. Ya Wes anyangannya. nanti di kolom komentar ya teman-teman ya. Nah, wes ngono lur. Jadi hari ini wis ketemu Mbak Ula. Mbak Retno, jadi ini aku absen terus ketemu ning ngene. Wes ngono lur ya. Jadi saya akhiri vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bos. Ngek nak.